Yan Hingga. Yan Hingga teng panggung. Nggih. Kula teng atas panggung niki. Di atas panggung. Di atas panggung. Jenengan munggah ning panggung, jenengan munggah ning panggung. Nggih. Nggih, nyen matur tiang. Habene teng panggung. Lho nyen munggah mriki. Matur banser, matur banser. Namanya siapa, jenengan? Rozan. Rozan kon mlebu, kon munggah panggung Rozan. HP ini hilang. Jadi niki ceritane nek wong HP ini hilang. Terus mantu niku niki wau nembe telepon. Jenenge Rozan. Ndi bocah? Zan. Terus tak angkat iki mang. Mas niki HP ini lari cilik, Mas. Jenengan teng pundi, Pak? Nyan teng pundi Mas? Kula teng nginggil panggung aku muni kon. Ya Zan. Ndi? Woi iki, kene Zan. Abine Zan. Alhamdulillah. Oke, sini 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 sini. Ini HP-mu sing nemu Gus Ikdam iki. Wis ya. Wis tutupan. Ya, alhamdulillah. Icale teng pundi? Buatan semerap, ya wes, krono HP ini mang tas hilang, sangoni satu sewu. Sepuluh hew, satu sewu ya. Wes alhamdulillah. Itu tadi hilangnya di mana? Hilangnya di mana? Buatan semerap pulau wau. Buatan semerap. Wis pokoke ceblok ngoten. Sing nelpon iki wau sinten? Rencange kula. Rencange. Oh ya wis disaki, dikempit ning sempak. Ya. Won, nggih, Won. Kula tak ngajiriin nggih. Engko ngopi neh nek longgar awake dhewe.